Saya manengah lampaira prajurit saking Kadipaten Bantarangan kedadak kasaru praptari Sang Prabu Singoparong. Iya. Sang Prabu Singoparong hangadang mring lampaira prajurit Bantarangan. Kanthi hampir wadya kula sakabeh tansaka para kadang-kadang naga ingkang sami ngiring lampara Sang Prabu Singoparong kinarya kalang Sang Prabu Karnasewandana tinira ngayunake Dewi Sangga Langit. Ayo, iki ana barisan sekelara semapada. Iki wadya kala saka ngendi? Ya kowe bisa Prabu Singoparong. Ayo wong kantarake yen kena tak epan bali aja kok tutuk kabeh. Sapa kang dadi setiaku bakal ngayunake Dewi Sangga Langit. Ayo di aja kok kendhone konmu tatak kepara kanca kono. Ngarambasa musuh wadya kula saka Bantarangan di ayo kadang-kadangku para ula aja ana sing kari. Ayo sirnake kabeh wadya kula saka Bantarangan di gaglaken kabeh amarga wong Bantarangan iki kang dadi mempalangipun kakang deniku bakal ngayunake Sang Dewi Sangga Langit.
Ayo ising-ising ana mburi. Aja duweni rasa rikih arenga. Arewang-arewang ana kancang metu bakal kaya putri Kediri. Kinarya bang ayumu.